Loh, monggo Mas. Butuh napa Mas? Anu Mbak BH. Loh, wong lanang kok golek BH? Go iki lho calonku. Oh, kanggo lamaran. Monggo Mas. Ukurane pinten kira-kira? Anu Mbak, nek sak nggonem sak. Loh, kok sak nggonku? Wah, bahaya iki jenengan Mas. Sak mene iki lho pira ukurane? Lah ukurane calone jenengan iku pira ngono go Mas? Semene Mbak, semene. Semene ku sepiro? Sak mek. Yo sak mek ini lho. Loh, tau mbok mek-mek apa piye Mas? Yo maksudnya kan ngukur Mbak. Loh, ngukur apa? Piye kok nganggo mek? Aku ngukur ngene lho Mbak. Oh, ya berarti nek ngukur mbok mek iku coba dimek Mas ki lho Mas. Iki. Sak mek. Kurang. Lali Apa aku, iki? Mbak. Sak mek apa 5 mek-mekan? Ki Mas, nek kepengen mek-mekane beruh. Iki sak mek. Yo, 10 mek iku Mas. Mbak. Ya.